Iya, poso-poso koyong ini apa muka ya mani-mani besok di nasabah ruwet kabeh takih utang malah ngejak gelut ini sing alasane aku lanjut duit duitku kurnya wocok gitu ini gendu apa asyik bacok pisan nasabah ruwet kok petek, sabuk petek sampe mendap ngene riyo jajan urung tuku apa-apa orang tuku wong diutangi nek ape utang nangis-nangis nek ape nyaur kaya iblis jembri wong mangkelo wong wis poso-poso eling kumang yo ngombe ku yo bar sahur wah. Amit bah, kukune derek pipis. Amit bah ge. Menapa kowe? Oh, kowe wong uyah kaya ngene iki. Bajigur kowe, botoku mbok uyahi. Kurang ajar. Aduh, sogok petek. Iya, yo cedak iwo. Cedak ngono mlayu ngade digugat tapi ngono iku. Iki mentak to apa kok malah mbok uber. Lah sapa ngerti nek cedak terus mlayu meh ngono digugat. So, ora kok ngono maksudku. Ki Riyoyo wis cedak. Tapi ra nek apa ra nek eno iki sak. Lah piye meh wong kene iki pengangguran tapi. Ora enak sing gawe THR ra enak. Engko enak engkek yo jakat lho. Kamu ribut kok. Iya ya masuk nih. Kan mesti oleh di ETR Kongres Saiti kan perusahaan Saiti boto tambah berkembang pesat ki. Piye berarti target ditentukan yo ki ya. Masuk. Oke okay, oke. Okay. Oleh pisan. Enten kene ae. Berke jam istirahat DM selewat kene di engko. Biasane lek kene. Oke oke. Oke to. Sip. Sip, nasib. Syukur, syukur. Makanya toh, nek nguyo ki aja sembarangan. Wapes. Nake hangel, popo hangel, nguyo si antem sapu pisan. Kau ngerti tapi aku kebelit mau. Nguyo ki lo, nok kantor batu bataku ki lo. Enak WC. Pinggir kantor piring penting nguyo penting orang nguyoin dah semua WC. Oh no. Ngajer nake ngejak gelut. Apa ngejak gelut pisan? Ini kisah popo wani. Si. Iki ndas iki mbok kira tahu bulat apa piye? Sampeyan iki asline iki wong ndi to? Kok aku ora tau tumon lho. Ya kenalan sik. Jenengku Mbah Pri, semilik iki ya. Mbah Pri Sukenti sing nang tipi-tipi kuwi lho. Ketua Bank Pletit Asia Pasifik. Sampeyan sapa? Aku Sayuti, penguasa kantor batu bata sak Asia Tenggara. Wis ngerti tapi iki ndasku iki lho Mbah Antem sapu mang wong njaruk nagih wong kene iki wong blubut, blubut tanggomu ngiwon nengen kuwi blubut kabeh. Lah salahe nguyo sembarangan kok aboh piye? Lah kok ana Mbah kok. Tapi anjen tenan. Wong kene iki blubut-blubut. Aku iki duwe kanca. Ya blubut ngono kuwi, ndek nane iki utang gung nyaur. Kok yuwani utang nih ya? Oh. Ya, antren wong kene iki mlebut to, Bos. Ngono sing mbok utangi terus sampean sing apal. Oh, antren kowe bos kocluk ya kowe. Iya, iya. Wis ngerti mlebut aja utangi ya. Ya denane ku yo ngono, tak tagih jare urung bayaran. Ki mung tak tagih jare duwe nggo tuku jajan Riyoyo, Jal.
bayang nol aku mana apa? Ya berarti ya sama ya kotrok bisa. Ya padahal dulu tak buat. Waduh. Biasaan wok karo opi mesti wangel golekane. Panci terus sopo bik marah-marah kabeh terus opo to wok dekel lan banting-bantingi barang e ulah mbambun mbek bakus tukaran wok. Matis Winda, Bi. Rumang sana. Aku ora ngerti apa yang kendelik. Piteni ayo. Panci. Terus. Sutil terus. Leren bisik. Panas cah. Ngene iki mungkin ora poso no mangan ayam geprek ngombe ne es degan. Wih, enak tenan. Ih, poso. Gak ros delok kas, posone sampe nutuk to piye? Hari kemenangan juga sudah di depan mata. Abek buka ibuku cah. Biasane nek cedak-cedak riyo ngene iki pelangganku tak kei THR. Yo iki pelanggan pelanggan terbaikku. Enek Mbak Viana sing super semok. Enek Mbah Embun-embun. Mas Wok sing brewok. Mas Ribut sing blubut karo Mas Obi sing paling ganteng. Nah iki pelanggan-pelangganku sing bakale oleh THR. Tapi kok suwepi ya? Padha ning ndi menungsane iki? Mbak Winda. Iki tambah kok sama mbok gepuk danganan aku. Maaf Mas Wok. Lah piye? Yo kaget to aku, sampean moro-moro neblek pundak kiwaku. Ngono ya, Mbak ya. Wes saiki sampean jajal balik Madurana, jajal. Oke to. Mbak Win. Iki to Mbak Win. Kok malah mbok tutuk neh iki? Lah. Lah iki Mas Wok jenenge efek puter balik. Lah, puter balik opo? Wok. Weh, iki to kok aku malah mbok. Lah, iki jenenge efek balas dendam, Bi. Eh, Bos. Sing kancamu sing konan ndung-ndung sapa jenenge sing kene-kene iki? Kuwi jenenge Obi karo Wok. Lho, pantes ta iki nak sabarku sing mlebu. Kenapa? Ya, nek menawa ape utang aku neh bocah kuwi. Ya, masuk kuwi. Dadi ben gak nggodhaki aku utang aku ae. Piye-piye ngene iki ya aku iki nggodhak target men oleh THR kok pusat wis tak paranane sae. Lho, kok iso THR kok pusat ki lho? Jare sampean ki iki wis pusat ketua Asia Pasifik Bank Plecit ya toh. Kok jare pusat nek ki lho? Wis sandur kuwi enek nek sitok sing jenenge Bank Plecit Kayangan bandandasan ki. Wih. Bang Plecit Kayangan kuwi sing bolone mimi perine kuwi. Wis sak banyak kabeh mimi peri, sak bolone mamam limon kabeh demi-demi iki bolone kabeh nduran. Ya wis tak paranane iki panggoke ndi omahe? Panggoke iki ya. Ki. Ki belok nganan. Nganan kuwi telon iki. Nganan ki ya to. Ya terus. Engko nek wis lurus enek omah tuwek kuwi. Ngarepe kuwi enek wit jambu penderitaan. Jambu. Jambu kok penderitaan, jambu apa kuwi? Lah, kuwi nggon kumpule caca kuwi nek ngono kuwi jambu penderitaan. Berarti wong derita tok ngono kuwi. Gubuk derita kuwi lho. Gubuk derita. Sak ndari. Wis ngene iki kesuwen kok kuwi.
aku tak parana nih Rono. Dan di parani? Jolali fotokopi KTP saya ya. Iya, tenang. Yes, hati-hati. Muka-muka saya. Ya wes, dan di parani, ben kapok kok enek ulah mangani pentung. Tambah lugu toh, semangat nek marani yuk. Hati-hati ya. Oke, bos. Tadi sing akeh wi. Halo. Mbak, aku kok kurung-kurung sekolah THR. THR apa? Alah-alah, yo aku mang kurung kok jadi pelanggan-pelanggan sekolah THR lho. THR kanggo pelanggan kuwi to. Kowe ngerti gak artine THR kuwi apa? THR gak lho sing amplop karo jajan kuwi to, Mbak. Aku sarung karo kopiahe. Salah kabeh. THR kuwi artine tagihan di hari Ramadan. Biar titik. Lagi yo kudu karo ibarate numpak Vis Air nang ngene Pamekasan berharap oleh THR malah kapusan. Tuku santen numpak Vis Air. Lah yo, mosok kene wis jebutem tetep ora oleh THR. Wis. Ini ndang kudu bayar. Sok riyo wis kudu lunas kabeh iki. Goblok to diancuk mau apa mau pepek nang kene metu bireng kuwi lho so kurang romplo mbek aku ini ya metuk duwe kok lecet kabeh iki Mbak aku sarung mbek kopi api ya suwun Mas ya sok nak bariyo lagi oleh jukuk teh soal iki aku ape mudik. Oh iya awak sing gondes nah ngene lho sok lak tak kei THR tapi tahun ngarep. Oke ya. Panci tel ros tel iros. Piye wok, wok duit karek ku tok. Cepuk mindring sisa. Tapi tumbak winde bi piye. Ku wae apa marang. Kok so aku lho. Ngapa-apa ndelik bareng mbok kon metu bareng. Lah wong krungu THR THR kok empat sik to jaduk mantu. Mari utek yo THR ini. Mati ya awak kopi, ben didel teko pisan. Lah enggak waktu yo. Assalamualaikum, halo saudaraku. Waalaikumsalam. Wajah-wajah bar oleh heran ya. Piye kabare Bolo? Alhamdulillah sehat, Mbah. Alah, iki meng kono iki hantu Mbah Eran. Alhamdulillah wis oleh sawuran kanggone kanca-kanca. Iki ketoke sampean iki wis ndang wayahe ngangsur. Rasa iki ngene lho, Mbah. Rasa teh ruwet iki rasane. Ndelok wajahe kok surem, peteng kaya. Gimang mari wis kena butowan to, Mbah? Lontong diketok-ketok omong tok. Nih. Delok wajah-wajah. Wis, pirate yo. Kesadarane bolo wong kono-kono mus. Alah, heran oleh pirang triliun. Aku ki soleh, iki sampean karean. Iya, tetep tak usahno pirape tak usahno mbah nek enek yo. Tak sahur lah posisine iki yo. Berkenek mindring to, Mbah. Heeh. Lah sing herane urung sehari. Yo, eran kondi wong kene nganggur kok. Jakat ya nek. Oh, ngge andem jakat iki. Ora apa-apa, kaya beras sak-sak ya ora apa-apa. Wis. Piye? Lah kuwi meneng ndi? Kan dhewe wis dipan buta kok, butaan. Tek. Wis krasa kaya ngendelok wajah-wajah wong-wong ngene. Tapi yo piye to golek dusakno sate-sate. Wis sak duwene sampean lah. Ya terserah wong jenenge tak elingno yo ngene iki yo rontok-rontok. Wong jenenge ulan poso. Wong jang roh-roh hidup-hidup mati. Lah kok sing nagih sapa? Nanggung utang lho, nanggung utang. Lah, mosok sampean apa nagih akhirat to, Mbak? Ya to yo, ora ning kono ki urusane ambek bulu diwi malaikat kono luwo kudu kepruk ndas semu. Helman yang kok. Hah? Helmnya tetep remuk, ya remuk wajur to. Kudu ngene. Malaikat lho iki, mbok kira apa? Wis piye-piye yo ya, diusahno lah angsurane sampean. Kok piye usahane sampean ngono lho. Piye, Pi? Dolopone kok iki.
umpamane pira-pira lak ya nang golekno usaha iuran iki. Pira-pira tak tampani. Nek menawa kurang sithik ya tak tambeli lah, tak tambahi sithik-sithik. Aja kakeh tapi. Bi. Dol opo? Ador sokan iki lho kok dibagi tugas to kok. Kok. Lah ya aku sing jupuk kok sing adol. Lho wi rasane sapa rasanku kok iku sing adol to kok iso. Ya tapi adole ngendi iki? Ya mbah kok ngadol rasokan yang lore gawan kuwi lho. Kuwi ya nasabahku padha ae. Kuwi apa kok ngomong iki kongkonane Mbah Pri ngono. Wis to, rasokan pira dituku ndasem dibandrol ditumbas kok. Apa menah jenggotem rasok-rasok rono. Tapi kok Mbah Pri oleh bagian lho, Pak. Ya sak ikhlase sampean lah. Wis kono usaha. Oh, wedi nggone soalnya. Iya. Riyoyo iki lho jajan urung kabeh iki. Iki heran niku ra konan yo ra medun. Alah. Kesambat ta itu, Bi, Bi wong urip. Aduh, ta piye, Mbah? Hei, Bi. Piye? Iki jambu iki jere Bos Yuti kok jambu penderitaane piye ceritane? Oh. Ngene, Mbah, ceritane. Ngene lho ceritane. Apa sing mangguk kene iki wong penderitaan tok? Kuwi salah sijine, tapi asline ngene, Mbah. Jambu iki biyen kan cewilik to, Mbah. Ya iya jambu kok mosok langsung gede ya jambu cilik sik. Iya sik to. Sik to, aku ki pe crito. Maaf. Merasa emosi to, Bi. Bi wong nek emosi gampang bongko. Ya. Sing tenang. Ya iki tak terusno. Terus. Terus dilalah pas aku SMP iki mang. Dure dhisik dhek to, Mbah. Didisiki aku. Oh. Ya ora trimo to aku. Tak jotok si jambune. Heeh. Nah, iki sampean tak dari apa neh? Dari ren to. Iki kenapa? Kok iso warnane ireng kulite kasar? Ayo, lamenge piye? Duh, iki biyen ki warnane putih. Kayak LC ngono ya. Heeh, mulus seksi. Lah kenapa sak kok ireng ngene? Lah sampean ngerti wok. Wok kenapa? Lah, wok iki kan ireng. Buris. Welek kuwi lah. Dhewe tak trimo Mbah Giri. Mulai dilalah jupuk gendut. Cok ana ya jambune ya. Mangane iki jenenge jambu penderitaan iki mangane. Lah iki ana umpama jambu ki woh wakeh ngono paling yo saduki wis awake. Alah ora trimo lha iki mangane tak ketok ibine iki perkara pian petik bae iki. Ana ya jambune. Cara ngene kaya wok ya melek iki. Mangane rong jambu kalakalan. Kabar Bu jambu. Bi, tugas sudah selesai. Oke to. Oleh piro wok? Oleh 19.000. Iki berarti pembagiannya sesuai porsi masing-masing ya. Ya enggak apa-apa to. Teko nggone sing duwe rasa aku oleh separo ya to, oleh separo. Teko nggone sing adol kowe oleh seperempat. Ya. Ya ngene Mbah Pring kok sing ngedohi nggone kan oleh 1/5. Ya separone 19.000 kuwi ditum kanggo sampean pira? Separone 19 iki pira? 2.500 to. Ya wis nang disaki. 2.500. Lah nek seprapate? Seprapate ya 4.000. Kangelan kuku. Nyong wis gak genepi 1.000 ngono lho penak. 20. 20. Wis. 20. Wis separone sampean nggowo. Iki berarti 10.000 ngene ya. Iki sing duwe rasa. Enak penak. Wis. Iki lah. Wis seprapate nopo? Seprapate iki 5.000 wis ngene adol mang kok. Aku 1/5 ne. Iki Mbah. Ayo. Kok sisa 1.000 ya lho ya? Kok aneh ya? Kosok iki ngene penunggu iki, ngene jambu penderitaan iki apa? Ora bener kok. Ora, Mbah. Ki mung sampean tambah 1.000 ki mung lho dhuwit sampean. Ora, aku wis bener iki lho. 1/5 ne oleh 4.000 wis bener kok. Ora iki nggone sampean. Gak diterang nggone sampean. Ora, tenan lho ora. Action. Kurang ajar, Bu. Toko mbok yai. Tak guyu lho ki mangan. Action. Sopo ora enak ngenaki wong uyah kuwi? Jembri wong. Oke, Tok. Tel terus, sutel terus. Pati, ayo tak guyu ta yo. Kita
and terus and action. Eh, Kevin. Iya tuh aku coba gejep kok ngomongan janganan. Maaf, maaf. Itu Mas. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Tuku santen numpak bis R. Sok wis jebuten oleh DLR. Beli anak blebet. Iki mang sampean tambahi mang lho, Mbah. Ora. Wis iki lho. Matur suwun. Iki lho tenan iki sampean iki. Matur suwun. Lah kok tak.